Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong Dalam Bapak. wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus Kowe obah. ya maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ah, terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Tekle dengkulmu melacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigire ngoringa. Kulawa diundurke, darah-darahmu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak.